Dulur, ya apa kabare? Muga-muga sampean seger waras akeh rezekine. Episode dino iki jange ngejak sampean kabeh mblakrak nang wilayah Kabupaten Gresik. Nang pucuk paling lor Kabupaten Gresik ana kawasan sing nyimpen panggonan alam asri ambek akeh tinggalan sejarah jaman kuno biyen. Ya iki rek Pulo Mengare. Panggonan pesisir sing mlebu wilayah Kecamatan Bungah Kabupaten Gresik. Daerah iki diubengi tanduran mangrove ambek atusan hektar ombohe tambak. Mulai ket mlebu dalan papingan sampai menjero nang pemukiman warga. Tambak-tambak iki gak cuma dadi panggonan kolam budidayae, tapi dadi warisan wis turun-temurun. Kasil teko nyawijine kearifan lokal ambek tlatene sing diwarisno teko generasi nang generasi selanjute. Nang kene masyarakate sithik akeh nggantungno uripe teko kasil budidaya iwak bandeng, urang windu ambek kepiting bakau. Nang Pulo Mengare ana salah siji desa sing nyimpen harmoni budaya, alam, ambek kehidupan masyarakat sing guyub rukun saben dinoe. Ya iki rek Desa Watuwagung. Assalamualaikum dulur. Perkenalkan, nama saya Muhammad Jamrozi, Kepala Desa Watuwagung. Iki ono acara blakraan nang Desa Watuwagung. Sampeyan ben ngerti ono apa ae nang Watuwagung iki, ayo melu aku blakraan. Ben ngerti nang Watuwagung iki ono apa ae. Monggo. Sakliyane iku nang walike kemajuan ambek harmonise Desa Watuwagung, nang kunu ana tangan-tangan sing tandang gawe gak duwe pamrih. Perangkat desa utawa para abdi masyarakat iki saben dinoe nglakokno tugas pelayanan sing apik gawe warga masyarakate. Jeneng Desa Watuwagung ndudono gedene kekuatan rekodaya karakter warga masyarakate sing gak gopok, tatak ngadepi dinamikae jaman nang urip saben dinoe. Watu gedhe iki panggone persis nang mburine kantor Desa Watuwagung. Masya sik durung ana cathetan nang arsip-arsip sejarah. Warga masyarakate percaya jeneng Watuwagung duwe makna nilai filosofis ambek kekarepan gedhe teko para leluhure. Terkait dengan nama-nama yang ada di wilayah Mengare, termasuk di Desa Watuwagung itu ada namanya Watuwagung karena batu besar. Bukti adanya batu ini sehingga menjadi satu nama. Watuwagung itu termasuk teng wilayah Pulau Mengare. Teng Pulau Mengare niku wonten namine Watu Gajah, wonten namine Watu Celeng. Dan niku sing teng mriki niki termasuk watu ingkang ageng sehingga dados namine setunggalipun desa diparingi nama Watu Agung. Menambahi sedikit tentang apa yang disampaikan Bapak Ustadz Thoyib. Watuwagung itu watu gede sing anane Watuwagung iku sadurunge ana Belanda, ana penjajahan Belanda nang desa kene watu iki wis enek. Sehingga watu iki menyangkut nang desa, jadi desa diarani Desa Watuwagung. Sak lanjute sampean tak jak blakaran maneh nang tempat liya, sampean ojo nandi-nandi. Ayo melu aku terus. Kemon.
Secara etimologis jeneng Watuagung asale teka rong kata, yaiku watu ambek gedhe utawa agung. Watuagung isok dimaknai dadi watu sing gedhe utawa luhur. Arti jeneng Watuagung duwe makna filosofis urip, yaiku mbangun desa sing kuat, ketata nang hubungan sosial, budaya, religi, ambek alam sekitare. Pulo Mengare ana 3 desa, yaiku Desa Watuagung, Desa Tajung Widara, ambek Desa Kramat. Miturut pemerhati sejarah Eko Jarwanto nerangno, Mengare gak cuma setahun, puluhan tahun, tapi wis atusan tahun. Mengare wis kecathet nang peta londo, ambek nang kitab-kitab babat sejarah. Salah sijine yaiku buku karya Thomas Stamford Raffles sing judule The History of Java. Saliyane iku nang dusun Mantani siji, Desa Watuagung, ana bangunan makam kuno sing sampe saiki diyakini ambek warga masyarakat Watuagung nyimpen riwayat sing lungit, makam Mbah Jarat Agung. Dulur, saiki blakraan wis tekan nggone makam Mbah Jarat Agung. Saiki ayo marak maneh nang makame Mbah Jarat Agung ben padha ngerti kabeh engko dijelasno karo Abah Thoyib. Miturut sesepuh Desa Watuagung, Mbah Jarat Agung duduk teko kalangan masyarakat biasa. Mbah Jarat Agung duwe peran penting. Pulo Mengare dadi salah siji jalur panggonan perdagangan dunia. Terkait Mbah Jarat Agung ini termasuk saudagar Islam sing berjuang ngamalno agama Islam ana ing Pulau Mengare. Di antarane nggih disebut Mbah Jarat Agung. Nek menurut bahasa Madura, Jarat niku makam, Agung niku termasuk makam yang agung. Tempatnya termasuk yang paling tinggi, posisinya teng Desa Watuagung. Terkait dengan keberadaan makam ini mungkin dari sesepuh-sesepuh. Tapi kalau dalam segi sejarah saya lebih pada sebuah catatan abad 13, yaitu pelabuhan terbesar di Gresik, yaitu Jordan. Ada terkaitan dengan pelabuhan yang tertulis dalam catatan Belanda abad 13. Dan itu juga mengenai tentang nama dari Pulau Mengare asal ini, yaitu tercatat dalam prasasti Karangbogem, Mbak. Jadi di situ ada tulisan nama Gresik. Jadi itu adalah prasasti yang ditinggalkan oleh Kerajaan Majapahit untuk menarik upeti hasil kerja dari penduduk Pulau Mengare. Dia adalah merupakan saudagar penyebar Islam, di salah satunya dari generasi Siti Fatimah binti Maimun. Jadi ada beberapa catatan yang mungkin agak samar, Pak. Tapi di situ dia adalah seorang saudagar penyebar Islam di Pulau Mengare. Dulur, nok kene iki ana kegiatan maneh nok makam Mbah Jarat Agung, yaiku hall. Jadi setiap bulan Juli, tiap bulan Juli Mbah Jarat Agung ini kita warga Watuagung memperingati hallnya Mbah Jarat Agung. Teko cerita turun temurun, Mbah Jarat Agung dikenal dadi Syah Bandar, nyekel kendali pelabuhan sing ngatur melbu metuwe kapal nang pesisir Mengare.
ana kelompok pegiat sejarah desa nelisik akehe jejak nang Pulo Mengare. Jeneng Jarat Agung dibedhek ana gandeng rentengi ambek cathetan kuno bab jaratan, yaiku pelabuhan penting sing terkenal nang sejarah perdagangan. Akeh nang tanah Jawa termasuk desa Watuagung ana tradisi nggunakno kayu jati didadekno saka pesarean para sesepuh desa. Nang kasanah Jawa, kayu jati nyimpen makna filosofis sing jeru. Dadi simbol penghormatan ambek mengeti nilai-nilai adiluhung para leluhur. Saka kayu jati ancen ketok prokoh. Masya wis atusan taun suwene. Gak cuma dadi nyangga fisik, tapi gawe nyangga spiritual. Nek urip iku kudu duwe oyot pondasi kebecikan ambek ulete nggayuh kasampurnan sing sejati. Sakliyane panggonan sejarah nang Desa Watuagung ana aktivitas UMKM wargae sing terus berkembang. Ya iki rek UMKM Bonggolan. UMKM warga Desa Watuagung iki terinspirasi teko kekayaan hasil laut daerah Mengare sing melimpah. Dulur, mau blakeraan mau saiki aku wis tekan nggone Bonggolan UMKM Desa Watuagung sing duwe Ibu Atun sama Bapak Abdul Latif. Saiki ya apa carae iso bentuk bonggolan, iso gawe bonggolan iku ya apa carae? Ayo dipirsani bareng-bareng mek sampean ngerti, engko mek dijelasno Ibu Atun karo bapake. Monggo. UMKM iki ngolah salah siji produk tradisional khas pesisir, yaiku olahan iwak seger sing diproses dadi bahan panganan siap saji. Gurih ambek duwe gizi sing akeh. Sadurunge dadi bonggolan, biasane aku nyiapno bahan-bahane diantarane iwak. Iwak iku ana sing teko tambak, ana sing teko laut, ana teko tambak cumane jenenge wong Mengare concong. Kayak semacam kerang lah, seafood, semacam kerang gitulah. Biasane aku nrimone iku wis bersih, dadine wis tinggal nyuci. Kayak daging kayak ngene iki. Lah kayak ngene iki Pak aku, biasane nrimone kayak ngene iki, Cek. Gak repot-repot. Langsung tinggal dicuci, di blender ngono ae. Bonggolan ning Atun iki wis dadi produk olahan khas Mengare Watuagung. Ana rasa iwak laut, iwak tambak, ambek concong utawa siput tambak. Ning Atun mulai buka usaha dodolan bonggolan ket tahun 2015 sampai saiki. Saiki tak sudokno carane aku nek gawe bonggolan produksi Mbak Atun asli Mengare. Pertama tak campur sik iwak sing wis bersih kaya ngene iki. Nah, dimasukno blender. Terus mau bahan-bahane sing wis tak sudokno, ana cabe, bawang putih, banyu, gula, uyah, micin, jangan lupa biang, nggih. Biang iki teko apa jenenge? Kanji sing dikei banyu mateng. Nah, biasane langsung tak campur wae ngene. Bawang putih, lombok tak kasih
Air secukupnya. Hasilnya koyong ini mas, wis campur mau. Nah terus selanjutnya tak masuk no biang, nak kanji sing durung campur banyu. Aku gak usah lapasin banyu mas, banyu ini teko iki langsung, teko blender mau. Aduk. Nah campur ngene. Terus diaduk. Kasih bumbu setengah on garam, saon gula pasir, terus penyedapnya secukupnya. Campur aja sih. Ngene iki terus langsung tinggal nanti iku diuleni sak apa teksture iki sak apa sak kekete, sak lenture. Nek wis mari nah dibulut manual kaya ngene iki mas, sing pakai cabe kaya ngene iki, tambah kaya ngene iki. Lah iki concong mau mas. Lah kaya ngene iki. Nek wis dadi kaya ngene iki iso langsung dikukus. Lah ngukuse gak perlu lah suwe-suwe. Pokoke nek dandange wis kemebul, cukup kurang luwih 20 menit utawa 30 menit ngono ae mas. Selain untuk bonggolan, bisa juga dibuat untuk kerupuk. Ini kan bahan utama untuk kerupuk. Tapi orang sini saya jualnya juga bonggolan aja. Mulai buka dasar ket jam 4 isuk sampai jam 09 bengi. Saliyane iku ning Atun nyediakno akeh maceme iwak asin, koyok teri, layur, urang, ambek liya-liyane. UMKM Bonggolan ning Atun iki gak cuma dadi simbol ketahanan pangan lokal. Saliyane iku dadi wujud nyata teko kemandirian ekonomi masyarakat desa. Proses produksi bonggolan gawene tetep higienis ambek mempertahanno cita rasa khas sing wis diwarisno turun temurun. Ayo teko nang Mengare, sampean doleki Ibu Atun sing ana nang Desa Watu Agung. Pasti ketemu. Dan kalau sudah ketemu pasti nanti bisa merasakan bonggolan aku ya apa rasanya. Pasti mantul jos. Saliyane UMKM Bonggolan, ana maneh UMKM kasil teko reka daya wargae yaiku Bandeng Cabut Duri. Lokasi wilayah Desa Watu Agung ancen diubengi tambak atusan hektar omboe. Gak heran maneh nek masyarakate dadi petani tambak sing mari ngono hasil tambak diolah dadi produk sing bernilai tinggi. Dulur, saiki aku wis tekan nggone omahe salah satu UMKM Cabut Duri khas Watu Agung. Mek ro lebih jelas sih prosesnya ya apa? Ayo ikuti aku. Pertama kali waktu mulai punya usaha Cabut Duri ini kan ada dari pihak bos saya dari MS, ada penanaman mangrove di Tanjung Widoro. Kemudian dia bawa staf-stafnya yang salah satunya punya rumah makan Prima Rasa Surabaya. Akhirnya dikenalkan sama bos saya, ini loh yang punya bandeng enak dari Mengare gitu. Nah waktu itu saya juga disuruh sama yang punya Prima Rasa, rumah makan Prima Rasa, supaya buat Cabut Duri nanti bisa dikirim di rumah makannya. Mulai kurang lebih tahun 2019. Terus
Ini kalau sudah dari freezer kayak gini langsung ke rumah makan. Tapi sebelum dari freezer nanti dimasukkan di kulkas serak dulu yang di belakang tuh. Olahan bandeng cabut duri iki luwih praktis, luwih higienis, gampang dikonsumsi nang kabeh kalangan, termasuk gawe arek-arek cilik ambek lansia. Nah, jadi ngene iki bandeng sing mari dicabut duri. Nah, sudah nggak ada durinya nggih, sudah nggak ada tuh. Nah, ini setelah mangke mantun ngeten di packing, masukkan freezer. Tiap harinya itu kurang lebih 250 ekor bandeng. Untuk satu orang niku biasanya bawa 40 biji atau 30 biji. 1 jam bisa mendapatkan 3 ekor bandeng. Nek cabut duri ini ki biasa ya arek-arek senengan sing gede, lah sing cilik ini kerumitan kakean bandeng. Lek ukuran kayak gini enak. Soalnya pengambilan duri gampang, lebih mudah dikerjakan. UMKM Pak Adi ambek ning Yaya bandeng cabut duri iki manggon nang Dusun Mentani, Desa Watuagung. Pak Adi mulai buka usaha bandeng cabut duri ket tahun 2019 sampai saiki. Rego per kiloe 55.000. Sak kilo isi telu. UMKM bandeng cabut duri iki dilakokno tetep nggawe cara manual supaya tekstur ambek rasae tetep kejaga. Mari ngono bandeng sing wis diolah iku mau langsung dikirim nang rumah makan. Sakliyane iku diolah akeh maceme, koyok didadekno crispy, bandeng pepes, ambek bandeng asap. Kabeh olahan bandeng iku mau gak atik bahan pengawet rek. Dadekno UMKM bandeng cabut duri iki dadi pilihan sehat, aman, gawe dikonsumsi. Monggo sketchaken bandeng cabut duri. Oke. Iki kerapuk Pak Ayas, Pak. Oh. Maknyus. Kira aku wis ate ngicipi olahan UMKM bandeng cabut duri nang Watuagung. Sampean nek kepengin ngicipi bandeng cabut duri nang Watuagung, sampean teko nang nggone Pak Haji Adi. Lah iku bandeng cabut duri ini paling penak sak Kabupaten Gresik. Lho rek, penake pol iki. Sampean kabeh penasaran iki. Ayo, ndang geleki nang Watuagung omahe Pak Haji Adi karo Ibu Haji Yaya. Nang kono pasti ketemu bandeng cabut durine. Wis penake pol tenan iki. Monggo. Gak cuma ngangkat potensi lokal, UMKM iki ngekei dampak ekonomi sing nyoto gawe warga sekitar. Bandeng iki duwe cita rasa khas, kualitasé terjamin, ambek regoe sing terjangkau. Bandeng cabut duri saiki dadi salah siji ikon kuliner unggulan nang pesisir Gresik. Muga-muga ae terus berkembang, isok bersaing nang pasar regional utawa nasional, isok nggawa jeneng Desa Watuagung tambah moncer. Lur, koyok ngono iku mau ngeluroni Desa Watuagung. Belakraan niku mau wis tekan UMKM, tekan makam Mbah Jarat Agung. Sakniki kula cekapaken sak semanten enten salah tutur kula nyuwun ngapunten sak kata-katanipun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.